Kok oh kayak wes gara-gara kowe iki kawanan iki. Ngarit masak pisah-pisahin cepet isuk kang isuk lho ora kawanan ngene iki. Ya wis cepet tok ya. Cepet-cepet. Nggak ngerti. Kowe ngerti kene iki aku tak ndelok dhisik. Biar iki. Tane kono kuwi. Ngono ya dikene kene lho. Telo iki soalnya jabut ya tak ndelok iki ngarit kono kuwi. Kok ora anu. Ngarep sebelah kene. Ya, Ya. Wong apa-apa ya wong wedok ya panggah. Suwi lah. Resik-resik ora gelem angkat dhisik. Dadak ngenteni aku. Kudune kan yang mangkat dhewe. Aku garek nyusul. Wong lanang kok ya lek sing ora gelem kawan mangkat dhisik dhewe to. Ora usah ngenteni wong wedok. Wong jenenge wong wedok ki yo gaenane ning omah reno-reno kok. Malah beh. Temone koyo jabut iki. apa ya? Iya, beh. Iki dijabut. Lah kok malah kolonjono sik nom mbok rit iki piye to? Lah para yo iki bener to. Sing tuwek-tuwek ya sing nom ngene iki kok mati. Nek mbok rit sing nom-nom mau. nek sing diri sing nom-nom iki mati lho kolonjono iki. Lah piye wong jerene sampean belah kene ya aku ya manut. Ngono ngkel kok kowe iki apalane iki jumungi kon sing nom dhisik kok malah aja sing nom sing dirit kok malah. Ya kan mau sampean ngomongi belah kene. Ya nang kene tapi kan dipilih mesti manggone nang kene ngaret rono didelok. Ngomong sing tenang. Ngkel nih iki. Oh, kejegaan ora sabar lho karo wong iki. Oh. Kok oh kayak oh wes. Masak. Wis masak. Wangi ngarep wong wedok sing ngomong polahe kaya mbuh apa enggak? Ya, wong wedok nek demi wong lanang senengane iki. Gak tukaran iki. Kok wong wedok ki nek demi wong lanang mesti bantah apalane. Ya sampean kenemenan wis direwangi. Wah iki ngomong sebelah kono sing tuwek-tuwek ya aku wong wedok ya ora roh. Ya mudeng wayahe. Suket iki aja sing ya ngomongmu belah kene. Nek bantah terus demen ora tau meneng. Ora wedi mbok kono ne. Nah. Ora wedi. Urip sampe. Jengkel. Ngomong ora anu. Ora apa. Wis direwangi. Aku wong wedok ning omah ya kesel. Sampe ra gelem ngewangi genanku, genane wis sampe dhewe mbok ngewangi aku. Wong kok malah. Apa? Wong kok apa? Ampun.